Dilur arek ngetokne lur iki sing sijine. Mang wis ngetok siji, iki ngetok siji neh. Iki ndadele ke ndo rumah lho iki soale kambil iki nengku. Dayang medun. Ya sik kene rada andhang ini. Lah iya ngen ki telur to. Kayu toh. Aduh, ora kelar ketoke. Kaya abot ketoke. Lur. Lur. Degane degane. Entek. Geri pokoknya jahe.